Senajan pahit rasane wong ngombe jamu. Senajan pahit kuwi mung sawetara. Mbak yu jamu aja lali gula aseme. Kanggo ngilangi rasa pahite. Iki serah diketan. Gula asemas, napa beras kencer, pun diseng dikersake. Gula asemas, napa beras kencer, kangge ngilangi pahite. Tonggo teka lara lunga, larane lunga, lunga sak nalika. Jamu godhogan Jawa, pancen tos bleng khasiate nyoto. Tonggo teka lara lunga, larane lunga,